Lek isu lek wetenge rasa luwe, langsung juga ajang nyang mburi, engko ben dijikokne wong-wong. Oke. Lek telat nganu mesti mari mateng. No. Ken, kae sapa? Kuwi Mbak Juni mateng burung. Kok ben dijikokne. Ya ngono lek luwe nyang mburi. Dua piring. Depan nang dhuwur. Arep ngokon Mbak Depat ya? Celuke njajal Depat ngono. Depat ajang bayi krobes Depat. Jangan nek gondes. Sejalane panggah Mbak Pat. Makan nang sarapan matun. Maton sarapan maton. Jam krobes matun sarapan. Jam krobes mana enak. Kaya Tempe. sing jikone sapa? Matun. Sing jikone sapa? Yo. Mbak Pat jikokno. Depat nudono. Depat nudono ndang depat. Enggak. Kak kabar Bang. kacang ato. Ya kene. Tak jikokne. Kasino. Ayo jikokne. Kene. Mari apa urung tuh? Mari mis ketok urung. Hah? Urung. Kece ora mau. Mau idek-idek. Ayo iki layak aja kok nih. Engko lek telat mangan mesti muring-muring kok. Ndang. Ayo iki juga dhewe. Seenake ya. Nah, di ae engko awan ben anu mamne. Nah, ngono juga dhewe. Wes. Kok ndak entek kok. Kembali. Enggak usah. Nah, kuwi, apa kuwi? Tempene ning kono. Sik, tak nih. Gini. Apa Mbak enak Mbak? Pecel enek, sayur wis mateng kuwi nang Iki sayure ning kene. Sawang. Nah iki wah kacang arep. Kene cedekno. Cedekne kene. Nah. Cek tau panas iki. Sanak kafah. Duit itu tuh. Kene. Nek ora? Nah, Kacange. nah kacangnya. Kacange ne. Wis ya. Lho, kemeng lawe ning ngarep tempe mang. Enggak nyon pecel. Pecel. Tak tundone yo. Kuwi ya, Mbak. Ki tempene ning kene. Nah. Ndiko. Iki arep piye apa jenenge? Ngene iki koro apa? Apa tuh jenenge tuh? Tuh. Wis mana? Nah, wes. Yo, ngarep kono sarapan. Kok dia piring aja sedek wis nggawa. Yo. Apa-apa. Opak apa ora? Opak. Cek, kene jokne. Telur rek bakul Pak Puli ya. Panggah. Lawe Pak Puli ya tuh. Sing gede dhewe ya tuh. Nah, iki.
Apa yang? Berkuasa. Yo. Wes. Yang sarapan yo. Soalnya nganu bes, engko rodok luwe nganu ngono randang. Lara diwaren jeruk di apa nyamburi engko. Lah iya marai ngono. Apa jenenge kon mangan mesti angel engko bare lak wis telat.